Oni mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis wae to, nduk nek ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pae kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Oh, Mas. kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa ngono.